Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam, Walid. Silahkan, Walid, monggo, Kinara. Nggih, diibit. Enek apa diibit? Ngeten lho, Walid. Nggih. Kula niki bingung ngoten lho, Walid. Nggih bingung ngenten apa diibit? Ngeten lho, Pak Walid. Pripun? Sak menika nggih berase kula telas. Minyake nika telas. Nggih. Terus papan listrike nika tatit-tatit. Terus maneh nika gase nika pun semlili. Ya Allah. Lha napa wetenge mboten sembelit pisan iki diibit? Alhamdulillah tasih aman. Tapi Alhamdulillah. sing paling ngenes Pak Walid, setunggal malih Pak Walid. Napa niki kok enek kanceritan? Masya Allah. SPP-ne kula niki sekolah Pak Walid. Kula niki kuliah, SPP-ne kula niku dereng bayar. Masya Allah, Masya Allah. Nggih, Ya Allah. mengke kula bayarane diibit. Pangapunten, mboten usah Pak Walid, mboten usah pun to. Mboten usah. Lah terus pripun niki diibit solusine niki? Pripun niki Pak Walid? Ngeten diibit. Niki kula wis mumet mikir panjenengan sambat mawon kaya ngoten. Kula wonten solusi kangge panjenengan. Pripun Pak Walid? Mriki teng ajeng mriki. Nggih. Punapa pripun Pak Walid? Umpami panjenengan iki diibit. Panjenengan kula wayuh bojo sing kepitu pripun diibit. Itu. Dianane wong iki yo. Pripun? Pak Walid, Kok tambah nangis kok diibit iki ati kejan mak biar pet. pangapunten Pak Walid, Pun pangapunten. panjenengan duduk mriki mawon diibit. Pripun niki panjenengan niki? Panjenengan pikiraken. Ya Allah, pangapunten Pak Walid. Ngapunten. Mboten wis ora kuat. Moh Pak Walid. Amargi jenengan pon siji pon tuwir. Mestine Masya Allah. ora terkiwir-kiwir. Astagfirullah. Kabeh kuwi ngono mesti lemir. Aduh. Ya Allah, kabeh wis karek koretan tok Pak Walid. Aduh. Niki diibit. Senajan kula awake pun gelior. Tapi lek masalah berkekuatan masih kengkeng diibit. Pripun niki diibit? Nah, punten jenengan niku wau mboten dados deodoran to Pak Walid. Kok ambune sangseng ngeten iki. Jajal tak deloke. Oh. Wong yo wangi lho diibit. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Kok yo cek enek wong tuwa. Monggo diibit. Jajane dipun sambi. Monggo kula tak ajengi teng wingking rumiyin.
Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak Walid. Sodron. Wo, atrahne ya wong tuwek. Soisone wong iki omahku isaku sing dimanggakne. Pikon apa piye? Iki duduk Walid. Wali murid iki. Arep rabi diwayuh bojo pitu. Cek kaya apa rasane. Walid malah nyantel niki. Sapa ndere lawang ning kene iki? Niki apa iki? Dolanan dikek kene iki, cantolan apa iki? Walid ngelak. Walid ngelak. Walid ngelak. Walid tak ngombe sik. Walid ngelak. Walid ngelak. Aduh. Astagfirullah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lawang panggagak bener ning kene iki. Masya Allah. Astagfirullah. Masya Allah. Hai anak-anak kecil. Sekolahlah yang pandai. Kok ya kayak mencah cilik-cilik toh ning kene. Walid. Dalam diipit. Walid ngapain nek kene Walid? Iki lho diipit. Delok cah cilik-cilik budal TPA niki lho. Kok suwen ram dah aku nyawang. Masya Allah. Calon-calon penghuni surga. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Jane lek ngene ya bener Walid e. Walid. Pripun diibit? Masalah SPP Walid. Pripun? Nggih, dibahas mriki mawon diibit. Pripun SPP-ne Walid? Ngeten lho diibit. Kula tapi mboten purun diwayuh Walid. Kesepakatane Pak Walid kali diipit niki kan ngeten to. Niate. Lek diipit mau kula wayuh ketujuh langsung kula lunasi SPP beserta yang lain. Solusi lain? Ini sudah nggak ada solusi lain, adanya solasi. Masya Allah. Tak bayang nih. Tuwir. Iwir-iwir. Wes lemir. Ya Allah. Tapi duitnya oke. Piye iki Gusti? Duitnya akeh pisan beli gedung. Ngeten Walid. Iya, gimana diibit? Walid. Dalam diibit. Ojo pengingis. Tripod diibit. Ora ono solusi liya Walid. Lah piye to enake solusi niki? Kowe kang guyu to le? Iki Walid le. Astagfirullah. Astagfirullah. Sakjane aku ki wis bojoku 6. Arepe tambah 1. Ngrasakne bangkean wis lara kabeh. Tapi yo diipit kok yo. Wong apik ora?
ora tak terus nih rapi. Wis tak bowok sono tak wayo. Sing kepitu. Astagfirullah. Astagfirullah. Beh, Imeng Walid tuwek kok yo rene barang nyusahne malah dijaluki solusi, malah arep ke isolasi, ngono neh arep diwayuh bojo kepitu. Ya Allah, astagfirullah, gak nyebut jalan. Krungu ora wong Imeng. Walid, Walid, Jalan David. mriki Walid. Mriki, Nggih. monggo. Ada apa David? Sarapan rumiyin Pak Walid nggih. Oh nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo Pak Walid. Wis aja kokean assalamualaikum ya Pak Walid. Monggo Pak Walid, sikecakaken. Ini ada saus barbeque, ada lumpia bung campur bawang lombok. Iki ono botok, lele, wader. Nah, iki botok lele turane kula. Monggo jenengan sing dimakan Oh, nggih. niki mawon nggih niki niki pun enten pun enten sing duwe jenengan monggo sekecaken monggo Lha niki pripun lek maem? nggih niki entene botok lele kari buntute tok saigar Pak Walid. Kula mboten nate muluk niki. David, panjenengan enten sendok to. Mengke kula kangane kewedangen niki. Nggih, rumiyin nggih. Nggih. Repot nih wong rene ora malah ngekei solusi, ngekei duwe, SPP-ne akeh ngene, malah ngrepot nih wong. Monggo. Masya Allah. Lha niki apa kok entong niki damel sego lho David. Niki sana sendok. Anu Pak Walid, lek teng mriki niku Pak Walid ya. Makane pakai niku kersane langsung sak buntut-buntute sak anune kabeh wis gak sambaleni satu sendokan Pak Walid. Astagfirullah ya Allah. Baru Makanya tahu cepat, saya. Budaya Jawa niku ada aja. Astagfirullah. Monggo David. Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, lah wong makan ae kelonen koyo ngono. Wayu kurang ae bojone pitu. Ih, tam cepung bayi. Sekecaken Pak Walid nggih. Kula tak dateng ngajeng rumiyin nggih. Nggih, monggo David, panjenengan rantos teng mriku mawon. Kula tak nutukaken nedone kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki panganan apa? Iki asine ram ya Allah, ya Allah. Tolong ya Allah, panganannya kayak upet. Jadi uyah tau apa beda dengan panganan, Masya Allah. Ya Allah, astagfirullah. Pak Walid. Pak Walid. Hmm. Pak Walid. Hmm. Niki dompete panjenengan niki wau kentun. Eri teng mriko Pak Walid nggih. Enggak. Dicek rumiyin. Pripun David? Panjenengan badhe kula wayuh bojo sing kepitu. Menawi panjenengan purun, monggo duduk mriki. Duduk David. Niki. Pangapunten pun mriki mawon. Niki mawon David jenengan tingali. Lek jenengan purun. Aduh, aku Apunten cepet. Pak Walid. Jenggote ceblok Pak Walid. Masya Allah, astagfirullah. Kula bocek nih jenggote Pak Walid nggih. Nggih. Jenengan ngomong Pak Walid. Panjenengan nyuwun napa? Niki ada uang, berlian, beserta emas. Panjenengan kula cukupi semua harta-harta dan benda semua yang ada di rumah panjenengan ini David. Bayu. Ini ada emas. Apakah panjenengan purun David? Lek panjenengan purun, monggo saliman dipun paringi deal. Nggih.
Pak Walid Iya. sing paling tuwek tuwir dhewe jenengan iku empun tuwa kedah Nggih. nyebut Astagfirullahaladzim, ngoten David. nggih kula niki butuh duit Masya Allah. boten butuh bojo Pak Walid. Oh, ngoten to David. Nggih, nggih, Kula nggih. niki insyaallah Nggih. masih waras Pak Walid. Lha napa kula niki mboten waras to, David? Nggih setengah separuh. Selilitan to Pak Walid. Loh, Masya Allah. Jane Walid ngomongnya sugih duwe. Kok selilit kok ya cik dimbok neh. Astagfirullah. Ya Allah. Mangke kula kabari nggih Pak Walid. Nggih. Ditunggu untuk infonya 1 kali 24 jam nggih. Iya, David. Mangke kula kabari, mengke lek mboten enten jenengan lapor polisi. Nggih Pak Walid nggih. Oh. Sampun. Assalamualaikum nggih Pak Walid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.